Halo, Le. Pemirsa, memang tidak mudah berlebaran berjauhan dengan keluarga. Faktanya banyak yang kemudian mencari celah bisa pulang kampung. Bagaimana Mbah Minto serta Ucup Klaten yang viral karena konten-konten imbauan jangan mudik melihat fenomena ini? Namun sebelumnya kita lihat dulu video ini. Dading mangoleh, lamun dahar dading mangoleh. Rasa mulai, Le, penting duitnya mulai. Mungkin tahu Mbak. Mbak Minto pun nembak nopo dereng? Jane ya tak tembak, Le. Tapi dhek milih liyane. Kenging lian. Aku ki agak nunggu, Le. Segera itu dikeluarkan dengan penggunaan yang tepat sasaran. Nunggu duit mulai, sida mulai apa ora? Iya kok, Le, aku saiki seneng teh kok. Teh hangat, teh celup, teh tubruk. Tapi enang Le tak senengi meneh, Le. Apa kuwi, Mbak? Teh HM. Pamit, Mbak. Ya, Le hati-hati ya, Le. Awas kesandung. Sandung apa, Mbak? Kesandung masa lalu. Rizky Ibrahim. Wah, seger, Le. Ayo, seger tenan ta, Mbak? Segere kaya apa, Mbak? Jere kaya seme jae wis ninggalke aku. Ayo joget bareng, ambyar bareng, nangis-nangis bareng, okeh kancane. Tautang mbak sebrangi, gunung tak lumpati. Tapi dheke mbandak mlencani. Wes ndak kowe ra yo mudik ya ning kono ling ati-ati. Ya, Mbak. Madang le wareg, ngombene le okeh. Rego ditinggal pas lagi sayang-sayange kuwi ya butuh tenaga. Meninggal aku, oh sayang lu meninggal tatu ning hatiku, tatu ning hatiku. Pasukan mundur kabeh. Malah mundur, Mbak. Aku maju ra tau dianggap kok. Aku wis rasayang, aku mundur dudu mergo tresnaku wis ilang. Wah, wangine seger. Ragane anget, ora pliket, ra kaya tresnane dheke. Le gampang mengker. Kowe janji tresno tulus saka ati, nyatane kowe Enggak boleh terus mati apa, Mbak? Mati apa, Mbak? Anak lanang janjine ditepati, ra kaya mantanku kae. Esuk muni O, awan muni B, sore dadi janjane kuwi janji apa gulungan darah.
Mbok, aja nangis, please. Iki lho Le, sikilku kepidang. Lah kok nangis? Bar putus cinta, Bu. Ning hati-hati mblendane janji. Pengen apik. Ya Fabil Beauty. Biyen aku mbok tampik, saiki goleki. Rasane hati kan tidak bisa lari. Rasa tulus sompani dilarani. Larang moga aja semelang. Jogja towing servis solusine. Tetep semangat karo berjuang, mesti ana dalane. Pirang-pirang tahun tak berjuangke, malah pedot nang tengah dalan. Rasane hati kan tidak bisa lari. Rasa tulus sompani. Mula halal biskuit pancen suwit. Tresna kuwi ora mandang kena kulit, tapi mandange kena duwit. Nomorku pendasiranmu citra. Nangis batin niki kaya udan. Tetep mesem walau ati sakit. Rasane hati kan tidak bisa lari. Bahan-bahane sayuran sehat, ora kaya tresnane dheke mung sesaat. Pokoknya sih mbak dijak plesir. Iya mbok, aja panik, ngenteni piknik. Tumpah dandan cantik, ora sing dadi bribe. Rasa kangen aku, kalingan portal.